Dimix. Monggo. Ya, oke, monggo. Isa maning omah wis ora kerasa. Aku joget kok Mas ya. Yo ora Aku nanti ya, Yo. golek iseng sayang sing seser. Wabang mitarang bangku golek ngiringi rawuhipun Dimas Niken Salindri. Alhamdulillah, sik meneng. Iya. Wilujeng dalu, genduk Niken. Sugeng dalu, wilujeng dalu, Bapak. Oh nggih, wilujeng dalu. Nggih derek tepang panjenengan paring asma sinten? Kula Pak? mudha sutara saking Blora, Nduk.
Oh, saking Blora. Nggih. Blora Jawa Tengah. Nggih. Panggilannya Pak Sinten. Pak Sutarno panggilanipun. Pak No. Tarno. Nggih. Pak Sutarno. Nggih. Nggih, nderek tepang nggih Pak. Kula niken Salindri saking Kota Kediri. Oh nggih, wah. Nggih, kula nderek ajar nggih Pak nggih. Wah, jenengan niku pun boten ajar, pun profesional. Menawi mengke enten klenta-klentunipun kula nyuwun pangapunten nggih Pak. Nggih, sami-sami, Nduk. Mugi-mugi Nggih. saged nyambung pas derekan. Amin. Mugi-mugi saged nderek panjenengan Nggih. malih nggih. Alhamdulillah. Mugi-mugi sehat selamat wilujeng nggih Pak. Nggih, pangestu panjenengan. Alhamdulillah niki kita sedaya dipanggil teng desa Pesugihan. Kesugihan Kecamatan Pulung. Kesugihan Pulung Ponorogo. Nah, Oh, jare Pesugihan. Kesugihan lek pesugihan ke golek tuyul. Barane nyang Gunung Kendil kuwi kesugihan. Ning lek desa iki jenenge Kesugihan. Kesugihan. Kecamatan Pulung, Kabupaten Ponorogo. Ponorogo. Oh, iya iki acarane Bersih desa. bersih desa. Mm. Ya, semoga buat warga masyarakat Kesugihan Pulung Ponorogo mugi-mugi tansah pinaringan sehat selamat wilujeng, tansah pinaringan panjang yuswanipun, Amin. tansah pinaringan rezeki ingkang kathah barokah turah-turah ora lokaning malah kebak. Amin. Iki sing nanggap awak dhewe ning kene berarti Pak Sugeng. Sugeng. Pak Sugeng. Sugeng. Pak Sugeng ki Pak Lurah. Beliau Bapak Kepala Desa Kesugihan. Yang mana? Pak Sugeng, wo, Pak Sugeng. Pak Sugeng. Janti kene ke Pak Sugeng kene. Padosi Mbak Niken Pak Sugeng. Ya Allah. Omong ngono, Dik. Pak Sugeng sik aku kon marani to, Kek. Oh, ora. Pak Sugeng ngomong ngono. Piye? Ini kan gak njaluk apa-apa, omong ngono-ngono. Oh. Tapi engko nek gak ngewe ya bangetan ngono. Oh iya nggih siap. Nuwun sewu Pak Lurah, Pak Sugeng, Mbak Niken mboten nyuwun napa-napa. Ning mbok bilih jenengan mboten nyukani nggih kebangetan. Ngono to, Nduk ya. Apa iki sing jenenge Pak Sugeng? Beliau Bapak Lurah niki nggih. Niki Pak Lurah. Nggih Pak Lurah, Pak Sugeng niku. Loh, Pak, niki Pak Sugeng. Nggih, niki Pak Sugeng. Nggih. Loh, Pak Sugeng yang mana? Ya ini betul-betul Pak Sugeng yang ini. Yang ini. Ya. Oh, alah, nggih Pak Sugeng dalu bapak-bapak mboten katuran minggah teng mriki, Pak. Nggih. Bapak Nggih, kersa monggo. minggah nggih, Pak nggih. Pun kani Monggo, minggah. minggah panggo Bapak Minggah, Sugeng minggah. nggih, Mbak Niken nggih. Minggah mriki nggih, Pak. Moga. Nggih. Monggo tepuk tangan untuk Pak Kades. Nggih, Pak Kades minggah pepanggongan monggo. Beliau Bapak Sugeng katuran minggah dateng sasana pepanggongan. Nggih. Nggih. Tenang. Wis cetuk Nggih. karo bapakmu, Nduk. Nggih, Ki Sugeng. Iya. Putu. Ki sing nekokne awake dhewe iki ya beliau Pak Beliau Slamet ini- kalih warga masyarakat. Khususnya para donatur kadang-kadang sinuman dulur-dulurmu dhewe sing manggon nang nggone kesugihan kene. Iya, alhamdulillah. Ah. Tanpa adanya warga yang ada di sini dan juga Bapak Sugeng ki Betul. adewe ya ora sampaikan kene lho. Ora iso nduk muspro Iya, awake dhewe arep makanya sowan. adewe ngaturake matur sembah nuwun kagem Bapak Sugeng. Iya. Saiki kan sampean karena aku wis ngerti kepala Nggih. desane Pak Sugeng sing iki. Betul. Dadi Pak Sugeng wis munggah kene, saiki ayo Pak Sugeng dikongkon mudhun. Bedone. Monggo, Pak. Allah. Aja Pak, aja Pak. Biyen lho Pak. Maaf, biyen lho Pak. Anak wedok ya putu. Niken. Aku kok bingung dhewe wis dungane lurah kok nggih dolanan dungane bingung. Lah wis ngerti yo. Nggih, wilujeng rawuh, Mbak Niken. Nggih, Pak. Niki wau wis dalam hati ki dak dek iso rawuh tenan apa gak. Nggih kula nggih dak dikduk amargi niki wau nggih radi randat, Pak. Oh, ngaten. Ngapunten sanget nggih Pak niki wau dalane macet saking Napa alas. nggih? Saking alas wau kathah tirek terus kathah macan dadi mangkane macet, Pak. Nggih ngapunten. Pak. Duh, metumu ki alas ngendi kok cetuk macan celeng sak pinunggalane iki lho. Ning Trenggalek apa kok Kok Trenggalek? Trenggalek? to, Metu Enggak. bedungan, awakmu bedungan munggah. Hah? Pager Pagerwojo. Oh, munggah Tulungagung. Oh, nggih. Heeh. Oh, iya. Dadi nika mau nglewati
nglewati gajah, terus nglewati enek tirek, jerapah bareng kuwi mau segare macet memang. Ora mbok dol sisan nggih. Niki Pak Sugeng sampun minggah panggung kersanipun Mbak Niken. Badhe ngaturaken napa Pak sepatah dua patah kata kagem masyarakat teng mriki. Nggih, menika sabibaripun ngoten mengke Mbak Niken katuran nyanyi ngoten. Dumateng sedaya pandemen ringgit wacucal mbok bilih anggenipun kepareng atur sugata kaitanipun kalian dalu punika ringgit wacucal sedalu natas selaku pemerintahan desa nyun agung samudra pangaksami. Ngoten nggih. Nggih. Pramila kemangke nggih dipun sekecaken ngantos paripurnanipun adicara. Nggih, sembah nyuwun. Niki mungkin nyuwun pirsa Mas Gareng. Oh, pripun Mbak Niken niki mangke kersanipun sampai acara limbukan napa ngantos Punokawan. Ah, niku gampil. Oke, gampil kok kula kali Mbak Niken iki dulur winto. Ya wis. Kok gampil masalah limbukan gara-gara penting mengke gampang Yes, nunjuk Niken gampang ya. nggih Pak, mungkin mawon. Dipikir keri. Santai diesel mboten napa-napa Pak. Ya wis teko isu. Manut niki nggih. Selamat Mbak Niken rawuh di Desa Kesugihan wilayah Kecamatan Pulung. Nggih Pak, matur sembah nuwun. Kalau kita lihatnya hanya di media YouTube dan lain sebagainya, namun sekarang sudah ketemu dengan Priyayinipun langsung. Selamat datang di Desa Kesugihan Kecamatan Pulung. Nggih Pak, matur sembah nuwun. Nggih, sembah nuwun nggih Pak. Kawontenanipun nggih. Nggih. Terus niki kula kenteng napa? Wonten pamundutan napa badhe nyanyi Pak? Nggih, kula tak jajal ninggal katresnan Oh, ngaten. nggih. Ora Terus pundi? mekakak Mbak Sugeng iki arep karo Mbak Niken. Ora baen-baen biasane Pak Kepala Desa iki lagune Piye? dangdut ya. Nggih, Nek Napa Bapak diganti? Sugeng ki seni lho, wong seni lho. Lagune ninggal katresnan lho. Napa sing viral maneh? Napa Pak? Sing keri-keri apa ya, Mbak ya? Ayang-ayang biasa. Duk, Apa? Napa Pak? aku kok ya lali. Anu Duk, statue Pak. dewa Lah niku ayang-ayang. Ayang-ayang mong. Ya omong ayang-ayang wong. Dewa. Kok iso malah ayang-ayang moh. Napa niku rumiyin napa Ayang-ayang napa ninggal katresnan Pak? Ninggal katres nggih saged ayang-ayang nggih saged. Sing lagi hit ngono lho, Mbak. Oh niku Pak, statue Pak. Apa ayang-ayang ya Nduk ya manut aku. Wilujeng rawuh ngaten Mbak Niken Mas Gareng nggih. Nggih, siap. Di wilayah Desa Kesugihan. Nggih, Intinya dengan adanya gebiar Budaya. budaya Nggih. dalam menyambut jenengan kalau ada yang kurang mohon maaf ngaten nggih. Kula nggih ngoten Pak. Nggih, Bilih pun enten ngaten pinten mawon. Nggih. Selamat datang. Tinggal katresnan nggih Ninggal Pak. katresnan mawon. Nggih, Nggih. untuk penonton semuanya. Iya, betul. Nggih. Monggo cok ninggal katresnan. Ngapunten Bapak Ibu nggih. Katur benar lenggah nanti mardikane penggalih. Ayo Pak Sugeng. Ngapunten Pak Bu, Pak Camat. Ya. Nangis sajroning ati. Lah yo nyapa mbok cekel. Lah jarene kok ngijoli duwe. Lah ra duwe dhuwit no. Ya wis, aku tak mulai. Yundang. Emang urung lunas sebenarnya ya. Ya, sembah nuwun menika lelagonipun ninggal katresnan. Nggih. Sampun diparingi menika bebungah nggih Mbak Niken. Nggih, sampun Menika dipilihkani. napa mawon apa saja wujudnya, Ya. yang penting itu hal yang halal dan yang baik. Ya. Spesial buat keluarga besar Desa Kesugihan Pulung Kabupaten Ponorogo. Ponorogo. Sing dinteni gur nyanyimu, sing dinteni gur tekamu nduk, wong Nggih. ayu sangka Kediri. Alhamdulillah. Ya maneh. Kae dipanggil. Oke, baik. Ya Allah. Mbak Niken. Niken. Betul. Siap. Pedang kuning mau sampun nih, Mas. Podang kuning sampun itu iki awakmu siji. Iki aku siji. Saya 2 kali. Jaluknya tetep podang kuning lho. Lah sing nyanyi sapa? Lah sing nyanyi aku kok sampean melok nampani. Ya. Ya wis. Wis, aku ora masalah, ora nyanyi ora patheken. Loh, lah sampean puron. Aku tetep duwe ndah kok ya. Lagune napa? Napa, Mas?
Podang kuning. Sing nyanyi sinten? Lah podang kuning niku sanes duet to Lah Mbak Niken lah sing nyanyi sapa? Niken. Lah ngono nyapu kok pangga nampani? Nyonyoken rapaten. Masa Kok ya wis ora masalah ora les sawiran ora. Sampeyan gelem? Gelem kok. Makane nyanyi yo. Dan jajal esok awan. Anu piano Mas. Ya Allah. Adane D mayor. Apa Mbak niki? Lagune apa iki? Podang kuning D mayor. Podang kuning. Esok awan. Ya ra ya gender kok sing asli ya. Nadane piye Enten nadane? arjene to. Ya podang kuning ki gawe gender. Piye sapira tak rungokne awakmu jajal aku parau. Esok awan. Esok awan. Dirungokne. Esok awan ning omah wis ora krasa. Terus. Kaluyuran anggoleki sing tak sayang. Ora apal. Ora apal. Sama ditimbali malih lho. Isih tetep ditimbali. Heeh, kae Ya ditimbali Allah. malih diparingi malih. Aku podang kuning ora apal kalau iso gebluduk saweran. Mas Heru yang dari Wotan ada bumungkah 100.000. Lagune napa? Podang kuning aja ngeyel to wong iki njaluk podang kuning. Ya Allah. Ayo, Sing nyanyi Niken. Sing entuk dhuwit kudune. Ni gareng. Ya ora apa-apa lek sampean tega. Ya wis nyah. Ora masalah. Tapi aku gak tega. Ngopo Kan kita kan berdua kan sama-sama mengais rezeki. Iya, Ya terima sudah. kasih. Susuk 90. Ya. Niken, aku kok ngomake dhuwitku ki megur 75, sik kurang selawe piye? Ya wis kuwi ae wis peken Ya wis. wis, makasih ya Allah. Melu cah ngene iki jan repot kok ya. Ngei dhuwit 100 kok kon. Ya wis berarti kita saling bekerja, aku sing nyanyi sama sing joget. Oke, siap. Oke, baik. Nggih, Sampeyan Mbak. joget ning ngisor ae Ya, manut bandikan mawon nggih. Joget Podang tipis-tipis kuning. aja, Pak. Ya, podang kuning digarap keyboard karo neng gone gamelan. Ya, namanya Mereka- Mas Hari. Iya, Ya, dari Wotan Pulung Ya. yang dia sudah request lagu Podang Podang Kuning. Ya. Semoga Anda selalu diberkahi Allah Subhanahu wa taala, Amin. banyak rezeki tentunya. Amin. Ya. Mbak Niken, Kalem. pokoknya sing ditunggu-tunggu ki mung sliramu. Karo sampeyan. Sliramu yang dispesialkan pada kesempatan malam hari ini, Nduk Niken. Mula iki mau nek mundungakne kurang seru. Hah? Bengi iki dongakno dulur kula ki sing nggene kesugihan, dongakno kanthi rasa ikhlas lillahi taala ben nyauri bareng-bareng. Monggo. Nah. Dongane maneh. Heeh, Ya kan didongakne. mau wis dongane. Yo diambali neh iki kan jenenge bersih desa to, Nduk. Dominane jenenge wong ning desa iri dengki, don paidon, adu semu kuwi mau dadi kembangane ning masyarakat. Ya. Mula awakmu ya kudu ada sepatah dua kata niki monggo kali dulu. Nggih, kula ngaturaken matur sembah nuwun kagem warga masyarakat Desa Kesugihan Pulung Ponorogo. Betul. Mugi-mugi tansah pinaringan rezeki ingkang kathah barokah. Mugi-mugi sageta terhindar dari penyakit-penyakit ataupun virus-virus yang baru. Mugi-mugi dadya masyarakat sing guyub rukun. Lan mugi-mugi panjang yuswanipun. Amin. Mugi-mugi sageta munggah kaji sedaya. Amin. Mugi-mugi ndang lunas utange. Mugi-mugi diparingi urip sing ayem tentrem. Amin. Tebak bahagia. Amin. Lan mugi-mugi sageta nimbali Niken Salindri malih. Amin. Mboten damel gareng nggih mboten napa-napa. Niken, Halo. ora nganggo gareng udan deres. Ora apa-apa, sempaku tak kene genteng. Niken.
Kuwi jenenge wong ndile wong wedok kuwi mau yen ditokne sak panggon-panggonan kuwi bakal ora bener. Udan Jare biasane lek udan ki biasane celana dalam dikene ndur genteng iso bardane. Berarti sepakmu mbok encalin nek kono. Iya. Tak jupuke. Endi wong ora udan. Urung mbok cepot to? Ora. Kok kulino wae ya jenenge berkahin Gusti ya Nduk ya. Nggih. Muga-muga kasembadan slamet wilujeng boten wonten alangan setunggal menapa. Amin. Bersih desa acara tahunan wis disembadani sedaya masyarakat wonten ing Laladan Ponorogo. Ponorogo. Ya, alhamdulillah ki sing teko ning kene ya ora mung desa kesugihan tok. Ning kabeh sak Ponorogo ki tekan kene. Badhe mirsani jenengan Mbak Niken. Iya. Sing mirsani ora mung priyayi Ponorogo kemawon, Mas Kan Mbak Niken. Dipun pirsani sedunia jalan mereka dipun live streaming dari beberapa teman-teman YouTuber. Oke, niki kathah sanget sing live streaming. Alhamdulillah. Nggih, iki ya diaturi maneh. Betul. Ngomong Niki ya. kula tak tanglet mak Nggih. jane rumiyin. Menika wonten pundutan Lumantar Nawala dari Kim Detailing dan Gria Mustika Ayu. Ya. Titip lagu mohon dibawakan oleh Mbak Niken dan Mas Gareng. Nggih, siap. Tembangipun Sinarengan. Oh, Sinarengan. Nggih, niki wonten request Sinarengan. Mbak Niken Salindri. Nggih. Sik kibote iki manggone ning ndi to iki mau? Wah, iki bersama. Walah, lah tak kira kok nonton. Halo, dulurku lanang kiboter. Nggih, tenan kowe sing Ya tak kira mau lek wong nonton bae ya nyambut gawe to. sing ngibot iki gawe helm ya, Nduk ya. Endi lho? Oh, botak to. Tak kira gawe helm. Endi lho? Iki Ora. gawe kaca nyopo kowe lho. Wis apa sing ngibot? Ika kalenduk kan. Nek kono kalenduk kan. Iki lho. Oh iya. Endi to? Kalau nek buri. Ampun. Sing gawe moto kaca. Iya ya cowok moto kowe lho kok. Iya. Iki ora botak ya. Apa? Ya bathuke kemajon. Tukang iki tipe ki ya wis ngoten iku kok ya. Sinarengan ya, Nduk ya. Sinarengan. Oke, monggo sesarengan kali sinten iki nyu sinten? Nyula pala. Ya palapa. Lah iki tuh pala apa? Oh ya wis alapa lah. Iya. Monggo sinarengan sekalian.